becik sinebut jalma kang utama. Oh, dewa jagat sang Hyang Binatara. Ya dewa wastitaning Bathara. Iki kelurahan Klampis Ireng ya. Ha nggih, menawa niku sinten, Den? Menawa kok kaya kula dereng nate tepuk lan menawa aku Bambang Sekartejo aku. Aku putra-putrane Sekabat Rama Begawan Reksi Kapiwara saka Dempok Pertapan Kendali Sada. Rika Semar ya. Nggih. Nira ning Semar Haryang Bagong kula besut Raden Sekartejo. Man, oh iki siswa-siswane Pak Wira. Pak Wira maksudnya Kapiwara dudu Pak Wira kandhek lho ya. Pak Wira iku Kapiwara. Reyang nang nyira Pak Wira kok. Lah kae kapan? Ya baru wong aku nira Semar ya ketero iki. Menawa Bambang Sekartejo diutus kana Rama Begawan Kapiwara nggih Anoman Prabonjana. Mlebu nang Klampis Ireng ajakan pono kawajiban ngamarta Semar Dalabagong. Nggih, Den. Waduh, menawa kajenge tindak pundi Ndara Sekartejo. Ngene lho. Kanjeng Semar wis kahanane kondang kajala Ndara menawa kahanane Ratu Negara Ngamarta jenenge Kuntadewa. Kaya-kaya jare sabare pitung cemukur landhepe bebasaning. Aku kepingin nodi sepira sing kesabarane Kuntadewa dadi ratu sepira anggene duwe tumindak sabar. Mula derekno aku dodone aku Kuntadewa sing tak patenane, tak tantange tak jak duel mosok. Aduh, mbok. Anggete tinju aku lah tak duel. Apa deh. Sik maneh arek iki kemlindine nggih, Mas. Prasaku man cara sing Depok Pertapan Kendali Sada iku Butawerka yo gak ngene. Liya-liyane ku yo gak ngene. Cantuk Sapuwati ku yo gak ngene. Iki anyar nah. Anyar. Oh iya to. Oh iya to. Oh ya mbane nek anyar. Menawa kula dudukaken kahanan sinuwun Kuntadewa, Ndara Kuntadewa. Tapi Ndara Semar boten melu napa-napa lho namung dudukaken kemawon masa bodho. Tak tantangi sepira kadang sabarane kan Ratu Ngamarta Kuntadewa. Yo. Ya nggih kawontenaning Bambang Sekartejo. Nyuwun sanjata pituruning lampun Semar Dalabagong andherekaken dhateng praja Ngamarta Sigra Sekartejo sapejajar kelawan Sinun Prabu Kuntadewa andadosan Pancabagah Bantawati. Ayo, nggih, Praja. Aku tak mateni Kuntadewa. Ayo, Mas. Sun, kuwi Pak, kembali nak. Tiba ketika tergede. Wah, subur ngono. Kaya-kaya aku landang
rasa gedhe aku duweni siswa sing kaya Sekar Tejo. Tak pikir anggonku momong ngenger nang Depok Pertapan Kendali Sada duwe tumindak kang becik. Nanging kok ya malah nantang Sinuwun Kuntadewa. Ya, tak janggung so kadohan. Dadal kaya ngopo kedadeane Bambang Sekar Tejo iki. Nganti tambuh parane Harya Werkudara ingkang gelung sampun udar sekawit sumping budak Sinung Pedhejabel dejabut kelawan Kang Raka Kuntadewa. Mila kautane Harya Werkudara ki Bratasena rikmane gimbal kauri lumajaring Harya Werkudara nggih Bratasena nganti kancik wonten pelataran Depok Petapan Wukir Rahayu. Nggih Depok Petapan Candhi Saptawarga. Napa ingkang wonten lakon Depok Petapan Candhi Saptawarga? Wonten papan dunung menika kawontenaning kasarekaken jasating Kang Rama Pandhu Dewanata ingkang dipunentasaken saking Kawacandra Drupada rikala ing umbi. Mila prasasat anyar batin sambating hena Ngayawara. Bapakku Pandhu kadang-kadang Pandhawa ora sing tresna kelawan aku. Kakangku Kuntadewa malah gawe nyirang aku ana kahanane Perseban. Negara Ngamarta disekseni sabung para tetuangganing agung. Bapakku Pandhu alung patenono aku katimbang wirang.
aku merebeki Kuntadewa. Wah, ngono beda pati Kuntadewa. Taolat arit Ngamarta. Ketara nyamber saka dari kantor Lut. Gak menang kon musuh aku. Nek gak pada cobaan sepiro kulungitanmu iso menjaya kala Brahala. Ya, kena sumbar petak minta lawan. Nang trimun gunting petis itu kelakon perugul ya. Oh, guru kinaro tuh. Wah, hari ini gini, gak kena-kena diperopok kae. Ayo, muduna ya. Sembarang, bapak ketok, bapak gunung, bapak beraji. Ayo. Endi Kuntadewa?
Anjir, Nira Semar, iki ketutna sapa? Niki Nira Semar nderekaken momongan kula enggal. Bambang Sekartejo. Bambang Sekartejo ku sapa, Kang Semar? Boten, menawa matur piyambak niku. Iki sapa? Wa Semar. Niku dalaning Pandhawa. Niku Nalendra Darawati, Ki Nalendra Bathara Kresna. Ya, Pak Kresna. Aku Bambang Sekartejo. Rika dalanging Pandhawa ya. Gak ngono Pak Kresna adane kaya dening Jaka Berek kaya niku lho. Ya Gusti Nalendra ta Gusti Tandara lak karo Pak Kresna iku lho. Ngene lho Pak Kresna. Aku putra sekabating Rama Begawan Kapiwara. Kagamamu Kapiwara Anoman Prabanja niku abdi kinasihku. Wis gak urus. Pokok aku putra sekabating Rama Begawan Kapiwara. Maksud lan sedo kekarepamu. Aku bakal goleki Kuntadewa. Wis kuncara jenenge Kuntadewa, ratune wong sabar, pitung menungsa. Tak timbang sepira kulunitane Kuntadewa. Bebasan mibere kaya manuk beranjangan kok pakapite kaya butut ulo tapak angin tak kembari Kuntadewa. Kok guyu? Kakang Semar nggih. Wis gari apa guru iki kok elingno Kang Semar. Guru Ndara kula Kresna Den. Nira niku mboten kurang-kurange mutaken Ndara kula anom Bambang Sekartejo niki sampun memungsuhan kelawan Ndara Kunta. Ndara Kunta niku cara wong sabare pitung sabar, pun nyacak donya branane diwenehno. Bojone garwane Ndara Kunta ni Dewi Drupadi Ndara kula semanten disuwun Dursasana niku lho diwenehno lho niku lho. Kurang ana sabar ya ana kok. Gak iso. Kaya aku ora lega nek gak iso mateni Kuntadewa. Nah, ngene ya. Bambang Sekartejo, krana aku dalanging Pandhawa kang menang ngatur sakabeh wayang. Siramu tak wenehi pahlila ketemu kelawan Yai Kuntadewa, Yai Semiaji, lamun to siramu iso kasana jurite kala brahala sing dina sak mangko bedandong ana alun-alun. Hah, nek kaya ngono Setalia tak paterane kala brahala ana alun-alun.
anggenmu ku mecap. Kon ngarani aku bergonggong ya kena, buta ya kena. Ora idep kelas siram, ora melu kelas siram, budek aku goleki Kuntadewa. Ora ana Kuntadewa kaya tak blebet kulit tak cancang apa tak patoki balung ana ragaku kene. Iso ketemu kelan Kuntadewa lamun iso nyempal. Baune Bambang Sekartaja. Wah, tinjo kira kebanangmu kuntal malang siramu Bambang Sekartaja. Sumangkean kaya dene iso dilap siabang kaya dene iso geraji angin tupane menawi kula kawon mboten dados perkawis Rama nanging sesumbare kala Brahala menika ingkang gegirisi prasasat ngabangaken talingan maksude Sekartaja kok siramu gurumu kon maju rene kapiwara sing kaya munyuk kon maju rene tak pedho tuku rela dialah kandhene ngarepne kowe iku siramu Sekartaja.
siramu ngayuda kelan putraku Sekabat Sekartejo kena Sekartejo paten nanging siramu tatik nyumbari ke anakku iki lho jajal sepira kerugitanmu kolbro gak lido gak rek aku gak nyumbari awakmu Kapiwara temenan gak lido cara ngono ditekek perawan aku lho gelem aku gak nyumbari Sekartejo sing nantang kelawan aku yo satria maju nang palagan pantang mundur nek guru mati lho lah nek kon mateni aku ya kok dhisik kamangka Kapiwara iku jere Anoman Rama Dayapati Anoman Rama Dayapati Anoman nalika isih timur dadi duta ning Rama Wijaya to rikala semono kanggo nyebutno lagu Anoman ngrapal aji salipan balapan nganti kesasar Depok Pertapan Kendali Sada lha ngono sih banjur lelakon kabajut lelakon ana kandha lakon jebole umpak suku Domas banjur sapa sing jebol umpak suku Domas ya putraku keponakan Gatotkaca ya Purbaya iya Gatotkaca ya Purbaya nah tapi umpak suku Domas banjur digawa dari Gantara Ngurutuh ana Bengawan Serayu Gatotkaca gak nemokno terus kok tulung lah ngono sih kok tulung Gatotkaca ku kok tulung kok sili mripatmu siji kok cepot kok lebono ana ndak kananing mripate Gatotkaca mripate Gatotkaca siji kok cepot kok delek mripatmu sing kiwa iku mula Anoman Kapiwara ku cara matane mata setir niku sing siji mripate Gatotkaca sing siji mripate Kapiwara ya Anoman lah kamangka mripate Kapiwara diarani Netra Kumala Netra Kumala iku weruh iso ndeleng iso nyawang barang sing gak katon disawang dene menungsa nang jatuh umpak suku Domas rotoh ana telenge Bengawan Serayu krana Gatotkaca duweni Netra Kumala iso njogok silem ana kono njogok umpak suku Domas digawa bali menyang negara Ngamarta dikala semono kanggo sasran dauping Bambang Wisanggeni lha ngono iya lah saiki mripatmu karek siji Netra Kumala iki lho karek siji kok gawe apa nek gak kok gunane iku mbok gosok ping 3 lah iya katon sing kelawan aku dilagialah wis makaping-kaping tak gosok ora katon nganti panas oh iku lho makane pendhita ku dipudi-pudi supaya nyata dawuhe sing gelek nglakoni poso Senin Kemis, poso weton, poso dina 40 lan liyane. Sing gelek riyalat, sing gelek laku. Wong pendhita kok liyane remi ae. Ora remi kakekmu. Lupu to kon gak remu ya dem-deman sak kancamu lho niku ya apa ya. Janjane aku yo gak gelem ditawani arek-arek jare enak. Hei, peruten mripatmu pojok iki wae. Oh, yo. Yang nggih kawotenaning Resi Bengawan Kapiwara. Netra Kumala den pertabal kaping 3 ngligo sinten sejata sing kala Brawana.
tambal kaping 3. Kon kok ngrangkul aku gabuyu anggenmu aku sapa? Wis aja kadhe anggenmu sapa? Ojo kadhe anggenmu sapa gak tak takoni jenenge bakono kon kala brahala ban kala mukjizat ban kon kala akhirat gak takon wis. Bedheke bebete padha ambek aku. Terus wujudku kok paling kaya ngene banjur kaya ngopo? Ya, aku kelangan sumping budak sinumpet kami wonten. Ana ndi dununge sumping budak sinumpet iki? Kanane Sekar Tejo parekesen ana kowe lho. Lakon tak brekes Sekar Tejo ya.
pangestuti sidong. Swasana kang sepi, swasana kang ening dumunung kelawan enung, kawiyak swasana ening kelawan enung banjur mangayun ana kersaning ulun kaya dening Ratu Ngamarta Kuntadewa. Inggih kasinggihan pukulun, kula pun kang titah mangayun dumateng kayangan langit inten, mangayun dumateng pukulun Sang Hyang Wenang kagungan gegayuhan prasasat nampi sasmitaning Jawata bakal ngandhapaken mandhaping wahyu dharma sejati ke dharma jati pukulun. Menika sinten ingkang badhe kesinuwan mandhaping wahyu dharma jati? Anak ulun Yuganing kita, anak ulun titah Ayu Mercapada. Mula bukaning mudhuning wahyu dharma jati ya dharma sejati ora ana siji loro sing bisa nampa mudhuning wahyu dharma jati ya dharma sejati. Anamung titah ulun Dewa Suralaya ingkang duweni ludira seta ya getih putih sing lakoni sabar kelawan riman lakune Kuntadewa siramu anak ulun Yuganing kita inggih mangestuaken dawuh kula janani ya ngono. Menawa siramu linamban kahananing ngelmu utawa wahyu dharma jati, ngelmu dharma jati kena mbok amalna kanggo kasantosan, kanggo karahayon kadangmu Pandhawa 5 kabeh. Murid Teguh Slamet kelawan Widodo Slaminya kahananing Kuntadewa inggih kula ngetaken dawuh mula bukane bukaan kahananing pelawanganmu pamikiranmu batin kula bakal ulun dewane nganjungna mudhuning wahyu dharma jati. Yo wonten kayangan langit inten bukul Sang Hyang Wenang prasasat nganti-nganti sawane Kuntadewa. Anamung punika ingkang saged nampi mandhaping wahyu dharma jati nggih dharma sejati. Sigra kawontening wahyu dharma jati kapundhut saking mustakaning bukul Hyang Wenang ditanjakaken den ajengaken kelan Kuntadewa. Kuntadewa nyuwun pamit wangsul dhateng Ngamarta Negari.
Kuntadewa kanjeng laladan Ngamarta negari. Mila den papat lan Begawan jalma kesuma sumawana wanara jalma Dewanara Jati ingkang dados putra sekabat Begawan jalma kesuma. Sigra Kuntadewa sungkem dhateng Kresna Begawan kawontenaning jalma kesuma. Begawan jalma kesuma kelawan sekabat wanara Jati den sungkem kan Kuntadewa. Miyak sompeng gajah oleh Jati kang terus bandoyong sida goreh kekan Bandung. Begawan jalma kesuma wigar adar kaonaning Begawan abiyasa ladene sekabat wanara Jati wigar adar curigane Begawan abiyasa. Sungkem iku kula aturaken sungkem pangabekti sang ngaturaken sungkem pangabekti Eyang. Ngandi seprona anggenmu nindakno jejeking adil. Nganti ora weruh iku dulurmu dhewe kok pidana sak murwate krana siramu kepengin nindakno jejeking adil kaya ngapa? Kena yona nanging timbang-timbangan maneh iku sapa sing mbok adili iku sapa? Inggih, Eyang itu akan dawuh. Mula bukaning nganti aku nyabda curigaku wujud Wanara Jati mau karena aku kepingin ngayomi yaiku adimu Bratasena ya Werkudara. Saiki Sena wis balik menyang Ngamarta mula pun Eyang bali nyang pertapan Wukiratawu yona putuku Kuntadewa. Inggih Eyang matur nuwun rawuhipun pangapunten Eyang.
saka Dempok Pertapan Dudur Sewu. Begawan kala duraka nak rampung ana hegeh mbaya tarampungane Mas Pendhita saka Dudur Sewu. Sing terakhir gelem balik tagak dhewene. Gelem balik tagak wadyabala dhewene wis padha kepelayu kabeh. Wis sandangan sewan kostum-kostum wis dibalekno kabeh. Karek dhewene tok iki ayo. Nek gak gelem balik mungsuh karo Reang. Bagong jago tawur sing gak tau menang. Ayo. Maju. Ayo. Bagong. Reang. Gak ngono sawangane kon mau cara mripat nuwah-nuwah kuwi kok nganti ngisor nganti dhuwur, nganti dlamane suku nganti pucuke ritme iku lho. Lho, lha yang masih wah tok kate lampung. Tapi dheweke begawan Jawa mang aku sang begawan Kala Duraka. Begawan Kala Duraka. Kowe Bathara gelem gak gelem tak pelorot jandangamu kudu balik nang pawang. Nek kowe ayu melayu wae mangun diwangsa. Oh, melayu tak uber. Nini Permoni. Itu Nini Permoni ta Yulia Citra. Yulia Citra. Nini Permoni kok arek. Ayo, maju apa? Moan. Arek wis mulih man. Saking kayangan langit dinten ingkang sampun kesinungan mandhaping Wahyu Darma Jati nggih Darma sejati mlebet kraton negari Ngamarta teng mriku wonten Nalendra negari Ngamarta Sinun Prabu Puntadewa mila
Kuntadewa ingkang saking langit indu saknalika sungkem dhateng ngersani Nalendra ingkang wonten negari Ngamarta miyak sumping gajauling Kuntadewa Ngamarta wigar badar sang Hyang Bathara Guru wangsul dhateng Makayangan. Negari Ngamarta utamaning Pandhawa 5 prasasat gesang saiyeng rukun saenga kapinambaran kaweli wahyu derma jati nggih derma sejati. Negara Ngamarta subur makmur gemah ripat
sarwa tunandun dening sedaya wonten laladan negari Ngamarta negari Batana Kawarsa. Menika kawontenaning paripurnaning lelampahan anggenara kidalang Rama Widodo anggelar ringgit purwa sedalu natas kanthi babar cariyos mandhaping Wahyu Dharma Jati nggih Wahyu Dharma Sejati. Mila sagung para pamirsa kula aturi kundur dhateng papanipun piyambak-piyambak saking wetan kidul kulon lor ngisor dhuwur kula aturi kondur dhateng papanipun piyambak-piyambak sugeng pepisan monggo sami isa Santi Jaya Jaya Wijayati kalis ing sambika rahayu kang pinanggih.